哎呀哎呀哎呀！
Ayo, ayo. Ayo, pojok dibacot tak ayo. MC ini barang melu marok ayo. Ayo, pojok dibacot.
kota eloro selebro selebro delo carane banglung arae katan mana kota kota ucapkan kalera rapat
Ngilmu iku katekane kanthi laku lekas lawan kanca awas tegese kas nyantosani wa Putya Magagase Durangkara Iyo.
Ayo, usah. Ayo, 10 bel. Iya, ayo, sete coro ayo. Usah, sabut kebok, wah, ayo, mari, wah. Ayo, iki. Ayo. Ayo. Geret. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim, Bos. Wah. Ayo. Stop. Ayo. Oi. Ayo. Ayo. Siji iki sing anu mau. Ayo. Ngacung-ngacung apa kuwi?